Berdirinya bumi kota wali menyimpan banyak pelajarannya, riwayat sang nusa, jati diri bangsa abadi bersama, sejarah kerajaan pusat peradaban. Oh, oh, oh. Wadya bala jurit siyaga katon mencara solah kritanya, prawadya bala jurit siyaga katon mencara. Katon mencara solah kritanya, prawadya bala jurit siyaga katon mencara solah kritanya.
Senopati. Pun Dalam sewu Gusti wonten dawuh dina iki sira kautus babat alas Lagapwani ingkang bakal tak dadekake saka Kasultanan Demak Bintoro. Inggih Gusti, iki ana sanjata enggal tapanana lan sidra budal marang alas Lagapwani. Wis sira enggal budal marang satengen wono-wono. Inggih pangestunipun Ndara pangestu Rampanono. budaling prawadya syaka tandya kang tumata.
Ah.
Ayo, waduk ini. Ingsun Ratu Tigdaya, Ratu Panguwasa ing sajroning wana. Segara gunung tak gagahi, bumi langit tak gagahi, guntur bledek nyambera, tak regem tak gegem, dadya gegaman ing jagat raya. Oi! Wah! Oi! Wah! Oi! Tidak seolah dan orakan sejati tata ketek anggo santoso otot kawat balung besi. Hoi! Ketuhutan panas minangka raja ingkang sekti katan mundur oncat sepecak nyoto raseksa kang sejati. Ayo, para wadya, para buta
putra engkang sumundul. Ya, ya. Wah. Ayo mas,
Dikesek lah semen tuh, sekir mah dikesek terus mentul. Ayo. Apa? Up. Lah iya engko to. Kosek to. Apane sing keri? Alah. Cucukmu lho ngerti to kayak beruk ngono kene. Mik ora. Nah. Mik sing ndi? Oh. Aja kuwi to. Wis kempet elik kok dono wong. Lah piye to Mas? Allah. Tak kokop sisan. Berarti wangi ya Mas Bagasnya, Mas Ogo. Sunsik to. Acok dileni wong malah. Ki anak-anakku do ngapa madhep rono lho, kok tukar apa dhewe suwak. Anyang. Ya maju sik to, maju ning tengah kono to, ning tengah. Nggih, Pakde. Nggih. Allah, aku disenaduk. Iya kok, enggak. Allah, tamut san malah. Mananggap wong wathuk iki piye to? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Lah sing komplit to. Gaya ga. Hah? Aku ngomong ku piye? Loh, kowe ora krungu ngarepe wis ana. Lah aku dadi gak banter mburine mu. Assalamualaikum wabarakatuh. Durung tutuk cok. Oh, mocok durung. Lah aku krungu wis aku mau kok. Durung. Ya Allah, bapak sakit aku tak. Suwek. Nek kualik lho nyuk. Kok malah dadi buntut jaran ning ngarep. Baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Balik aku balik. Yo, mutong Kang Hadi ra sida bayaran ya. Ayo. Nggih lagi setunggal malih uluk salam. Ya, uluk salam sing apik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik to. Ki sing kuwalik sing kliru kowe apa operatore kok suarane maleh lho. Nek operatore ki rada serik mbek kowe iki. Kowe ngono. Suarane iso maleh lho. Suara Nawir ya dhewe diambuk ke nawir. Nawir rambung awir. Tak mucan malah. Ya mbak aja ngono ta. Suaraku lah mbak gede-gede ya Allah. Alah. Setunggal malam Mas Ogo. Iya. Ben gampang ki. Ya sing kompak ya adik. Ya. Kompak ki. Bareng-bareng sing banter yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah ra ono sing jawab. Ayo. Balik. Motong Balik, aku nek motong ngono kuwi. Moh aku.
Kok sik? salammu ki kudune sing lembut Oh, sing ngono. Kok salam- dadi iso dijawab kabeh. Oh, Kok mau ngoten ijek nggih. kasar Oh, ngono. ngoten. Heeh. Nggih. Ya dibaleni ya Nggih, sing pisan halus lagi. ngono. Nggih, mriki Ya. mriki mriki. Malane malah nggih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah, jamaah. Hei. Urung disogok kok iso. Lah, rada melok. Menak wantem gedang sisan. Lah enak. Aja ngono. Tukang syuting birai lho. Nggih niki desane pundi nggih? Hah? Ayo. Desane Turirejo. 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 Nggih. Wonten dalemipun Bapak sinten? Ayo. Bapak sinten nggih? Ayo Bapak sinten takon. nggih? Sing ndi wonge? Kasih Bai. Estrine Kaji Tini. Oh, Bu Kaji Tini. Ya. Putrane sing ndi? sinten nggih? Wonge sing ndi ayo? Tini. Ibu Hajah Dwi. bukan. Ini Ibu Budi. Nggih. Ibu Kaji Budi ini nggih. Ibu Kaji Budimu. Nggih. Kowe kok salah jeneng kowe kok ora bayaran kowe. Ibu Kaji ini. Ora dibayar Bu. Ini. Kaji Agustini. Loh, ini mundur meneh. Aja nyedak-nyedak. Putrane sinten nggih? Putra dalam Muhammad Putranipun Ilham. ingkang asma Muhammad Agung Ilham. Ora kae. Gung aku. Tit. Iki Lah sing nggawa pink kuwi lho. ping di. Sing nggo kudung kuwi sing sunat. Wis terapes. Wis wah kowe kurang ajar kowe. Nggih. Ilham nggih. Nggih, Nggih. Ilham ya. Tenan tak iki. Gedene ya Allah. Ngawur. Sik. Kudu kuwi. Sing genah. Mana. Udu kuwi sing sunat. Sing ndi? Kuwi ngono Yanto. Piera. Mas Asmine sinten? Ilham. Kelas pinten nggih? 8. Kelas 8. 8 kelas pira ya? Ya diitung siji tekan 8 ngono. SMP. Bak ya Allah kelas loro e. Jek total nyamene budhe. Ora apa-apa, urung atos. Ora apa-apa, Urung telat. kelat-kelat. Nggih, kelat-kelat piye to ana rambuté lho. Maksudnya sikile. Dure rambut dhuwur. Lah sikile kan ana rambute. Ana. Ayo not. Mas seneng mboten? Seneng mboten? Seneng sinten? Ya niki to kademangan to. Nggih. Seneng banjine. Seneng aku. Mas wis ditoktel, Mas. Hah? Wis ditoktel. Apa? Toktel. Tel apa? Sunat. Wis. Wes, ya bagus ya. Nek esok ngene-ngene. Wes sampe Kowe iki yo ngono. Totel ki didohi artine totel ki apa? Diketok terus dibuntel. yo malah demake. Lah yo kan anu ta ben reti to. Diketok kuwi langsung dibuntel. Ah. Ngono kuwi. Dadine ana helme. Gres anyar. ngono lho. Pink mesti. Kowe kaya rohan mangsaku. Ora aku ora duwe deh. Aku Gonmu kan gonmu kan bujel. Aku sesek kesemsem lho iki. Ora Ding. Aku lanang deh. Bona, semeneng banget ta? Nggih, matur sembah nuwun. Mugi sehat sedanten. Ya bapak ibu Berbakti didongakno kepada orang sisan to. tua. Ojo nakal. Pokoknya ojo weling lho. Ojo nuwakal to. Kakak. Ayo, boten bareng nang. Nakal. Alah, niku
adike kalih bapak ibuke didongake rumiyin. Bapak ibu rezekine lancar. Amin. Nggih, tangga teparung nggih padha-padha rukun. Amin. Nggih, ngoten nggih. Aja lali to. Rezekine lancar ya aja lali. Ya ora. Nggih mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Nggih, sehat sedanten. Amin. Nggih, warga Turi Rejo nggih diparingan sehat. Amin. Rezekine lancar. Amin. Nggih, ya Sesuk aja. sesuk nanggap kademangan meneh. Nggih, sesuk aja lali kan nanggap kademangan melih. Yo, nek Nggih, tinggal ngoten nggih. butone. Nggih, ngoten nggih, Mas. Nggih. Mas Oke. Nggih. Aku pengen mak tak keri. Ah. Tak keri. Tak keri ngono lho. Tak keri. Ayo. Apa kae? Ya apa kae? Suara apa kae? Suara apa kae? Ngatek. Oh, Kapal. ono kapal. Titituit damar mati mulya Siti lunga pasar tapi mati Semar mendem nungguin ya. Ngenteni apa? Ngenteni aku. Lah aku ora bocorno ya ora melu. Kokop kapok wis. Do re mi sol jeneng dodol dia. Mire tahu tempe tak rasane. Waktu terang bulan udara bersinar terang. Teranglah sekali di kota La Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan timbang dan mari kemari kita pergi satu taksi kita soraklah bersorak. Bersorak apa? Taksi ya sing apik. Taksi. Ngono. Aduh. Yo, lanjut. Alah ya ampun. Wah. Kelek urung dikerok bareng pamerno. Saru kula didelok. No. Didelok bapak. Haji Rubai kok iso nang ngarepane wong kok iso malah mbok pameri kelekmu lho. Wis golek sona pur ngambune kok tekan kene. Ayo kae tangi ayo. Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Oh iya. Ya, ayo. Balik. Ayo ya. Iya dikek keri-keri Mas, dikek keri-keri ya bar iki ya. Tanjung Perak tepi laut sapa ala keri sapa ala keri sapa ala keri ayo coba ayo ayo oh coba ayo
sawega pratamtama prajurit siap siaga rajaning sajroning wana prawadya sawega siaga hanandang karya prawadya sawega siaga hanandang karya sure
Dawuh Rama Sang Prabu umur apa ing Prawadyabala derek cengkare ridane tantama kathah lakune risang senopati ana dawuh Rama Sang Prabu umur apa ing Prawadyabala derek cengkare
mata siapa yo karya karya ning praja muring
jalma mati saka mara saka mati jalma mara jalma mati Besar, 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 besar. jalma mara jalma mati saka mara saka mati jalma mara jalma mati saka mara saka mati jalma mara jalma mati Wih, wah, wah, wah. Tian. Wih. Ayo. Wah. Woi. Wah.
carita para prajurit Hambabat alas gagah kayasa minangka dadi cikal bakale adeging Kasultanan Demak Bintoro. Monggo saking keluarga Bapak Haji Rubai kula aturi enggal-enggal foto sesarengan kalian para singa barong.